Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma Bismillahirrahmanirrahim. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadza nasuba. Falamma balagha mongko sumangsane tumeka sapa Musa lan Yusha bin Nun utawi Musa lan fatahu. Falamma balagha mongko sumangsane tumeka sapa Musa lan Yusha bin Nun. Ini pendereke Nabi Musa. Majma'a bainihima. Enggon pertemuane dua laut. Majma'a bainihima. Enggon pertemuane dua laut. Ai mas bainal bahraini tegese antarane pertemuane dua laut, laut loro. Nasia mongko padha lali sapa Musa lan Yusha. Utaguma ing iwake Musa lan Yusha. Maknane nasia tegese lali sapa Yusha hamlahu ing gawa hut indar rohili nalikane budalan. Wa nasia lan lali sapa Musa tazkirahu ing ngelingno Yusha. Fattakhudha sabilahu fil bahri saraba. Fattakhudha mongko ngalap mongko tumandang apa iwak air kudu tegese iwak sabilahu ing dalane ikilah iwak fil bahri ing dalam segara ai ja'ala tegese gawe sapa Allah taala sabilahu fil bahri saraba. Fattakhudha ai ja'ala tegese iso gawe apa ikilah kudu ing bahr bija'alillahi sebab oleh gawe Allah saroban ing dalan nerus ai mislah sarobi tegese sepadane dalan sing nerus kados gubitan utawi lorong ngoten cara mriki lorong. Wa wa ta'asarabu asyikku iku utawa asyak utawi iku dalan lorong sing dawa tanapa kang ora ana tembus iku mujud lalu kedue asyak utawi lalu lisyik tawil. Wa dzalika te mengkono-mengkono kejadian iku ana Allah taala satemene Allah taala iku amsaka iku ngeker sapa Allah. Anil kuti sanging iwak Allah ngeker jaryal mai ing mlakune banyu. Fanjaba mongko menyibak apa mak utawa apa bakar anhu sanging ilahut. Fanjaba mongko menyibak buka apa mak anhu sanging hut. Apa ki mongko kari apa mak karine kalku wah kaya dene jendela. Lam yalta ingkang ora dadi napa tepuk apa mak. Pokoke banyu niku teng segara terus menyibak terus dadi dalan ngoten terus antara dua sisi air iku gak tepuk meneh. Wajah mada atau wajah mita lan dadi atos, dadi keras apa ma perkara tahtahu ana ing ngisore mak niku sebab pun. Ya, termasuk ajaib menurut gampangane niku. Falam jawaza mongko semangsane ngliwati sapa Musa lan Yusha. Zalikal makana ing mengkono-mengkono tempat. Bisairi klan lumaku ilawat silgodai maring tumeka wektu wayahe sarapan, wayahe makan. Min tsani yaumin saking hari kedua. Wala dawuh sapa Musa li fatahu maring pendereke Musa iki Yusha bin Nun. Dawe atina ghadaana. Ati nekakno sira na ing kita. Ghadaana ing sarapan kita utawa ing makan kita. Manane ghada iku tegese perkara yuk kalu kang den pangan apa ma awalan nahari ing dalem kawitane rino. Lakot lakina teman-teman ketemu kita min safarina sanging lunga kita hadha ikilah safar. Ing kita ketemu nasoban ing kerepotan to ing kepayaan kecapean ta'aben tegese ing payah utawa ing capek. Lawa khusuluhu te khusule ta'abku badal muzawadati sawise ngliwati batas kemampuane manusia atau batas tempat sing ditentokno. Kala dawuh sapa Yusha, patawuni sine Yusha bin Nun. Araita mbok yo eling sira, etanabah tegese ilinga sira. It awaina nalikane budalan kita ila sokrati maring watu sing kemloso, watu sing gedhe, sing kena gugujukan, kena diwilayah-layah sapa. Bidzalikal makani ana ing kono-kono tempat. Iku fa ini mongko sak temene ingsun nasi itu lali ingsun alfuta ing iwak. Wa ma ansanihu illa syaitanu an adzkur. Ya, sebagian qiraah ya wonten sing maca normal wa ma ansanihi illa syaitan. Kita ora kita wa ma ansanihu. Wa ma ansani lan orang lalekno ni ing ingsun. Wa ma ansalan orang lalekno ni ing ingsun hu ing khut. Sapa illa syaitan kecuali setan. Yubdalu den badan minal ha'i saking hak teng lafat huni. Apa sing dilalekno tegese an adzkurahu ing yen to eling ingsun hu ing hu. Utai dawuh an adzkurahu badal istimal ing dadi badal istimal. Ansani tegese nglalekno sapa setan ing ingsun dikrahu ing eling hu. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Wattakhadha lan ngalap apa khut ayil khutu sabilahu ing dalane khut fil bahri ing dalem segara. Iwak sing wis mateng mau iso liwat mlayu ing segara ajaban ing peristiwa sing gawono. Maksudnya ikan tadi ngambil perjalanan sing sangat menakjubkan. Manane ya ta'ajabu tegese dadi gawok minggu minal khut sapa Musa wa fatahu lan pendereke Musa. Lima koron perkara takut gawe kamu disi apa ma mibayani ing dalam jelasno ikilah ma atau al-khut. Kala dawuh sapa Musa dalika ma kunna nab. Dalika te mengkono-mengkono kabeh fakjuna tegese utawi kesepen kita al-khut iki. Iku ma perkara ilati tegese perkara kuna kang ana kita guna buri iku goleki kita. Manane natubuhu tegese goleki kita ku ing mas. Fa innahu mongko sak temene fakdil khut. Fa innahu fa inna fakdal khut. Mongko sak temene ilange iwak. Iku alamatun dadi alamat tanah kedue kita ala wujudiman ing atase wujude wong natubuhu kang goleki kita ku ing mas. Fartadda ala asari ma qasoso. Fartadda mongko balik sapa Musa lan Yusha bin Nun. Roja'a tegese bali sapa Musa lan Yusha bin Nun ala asari. Ing atase masa lalune iki utawa ing atase bekas-bekase Musa lan Yusha. Manane balik ning dalan sing tau dilalui iku bahasa Arabe napa fartadda ala asari. Pokoke cara bahasa Indonesia kembali ke jalan semula yang pernah dilalui. Yaqussoni ha tegese baleni sapa Musa lan Yusha ha ing sabil kososon halim baleni ning persise ini. Pak Ataya mongko nekani sapa Musa lan Yusuf as-sakhrata ing iwak ing watu sing kemloso sing saged didamel bubukan. Fawajata mongko metuki sapa Musa lan Yusuf bin Nun abdan ing siji kawula min ibadina kang sebagian sanga kawula-kawula ingsun. Dua te maknane abd iku al-Khadir iku Nabi Khidir. Atainahu kang wis paring ingsun bu ing abet, tak paringi rahmatan ing rahmat min indina saking sisi ingsun. Kawula sing tak kei rahmat, tak kei pewulang. Manane rahmat nubuwatan tegese kenabian, dikalen ing dalem siji pendapat. Nabi Khidir, iki sebagian ulama darani Khidir ku nabi. Wa wilayatan lan tak kei sifat kewalian fi akhara ing dalam pendapat liya. Sebagian ulama meyakini Khidir ku ndak nabi, hanya wali. Wa alaihi ay wa ala kaunil Khadir waliyan. Aksarul ulama itu akeh-akeh ulama. Akeh-akeh ulama itu hanya berkeyakinan nak Khidir niku namung wali boten sampe nabi. Wa alam nawulan ulang sapa ingsun ing Khidir miladuna saking sisi kita. Min ibalina tegese saking sisi kita tak ulang ilman ing ilmu. Lafat ilman maf'ulun maf'ul sanin kang kedua. Makluman teges. Alim nama ya fauna ya. Makluman tegese barang sing dingerteni minal magibati saking pira-pira barang sing gaib. Rawang riwayatna sapa Al-Bukhari Imam Bukhari hadis inna Musa qama qatiban ing hadis kang yaiku inna Musa. Inna Musa satune Nabi Musa, nggih Musa sing terkenal Musa nabi Bani Israil. Iku koma ngadeg sapa Musa khatiban hale wong sing khutbah fi Bani Israil ing dalem Bani Israil. Fasaila moko ditakoki sapa Nabi Musa, ditakoki ngeten ayun nasi a'lamu. Ayun nasi te dene manusa iku a'lamu luwih ngalim. Sinten nggih tiyang paling ngalim? Faqala mongko dawuh sapa Musa ana ya aku. Fataba mongko melehno sapa Allah alaihi ngatasé Musa. Kena apa Allah kok nyalahno Musa Islam yarudda krana ora balekno sapa Musa al ilma ing ilmu. Ora balekno ilahi maring Allah Ta'ala. Mestine dene jawabe wa alam ora kok muni ana. Fa wa mongko paring wahyu sapa Allah ilahi maring Musa. Allah paring wahyu ngeten, innali abdan bimajma'il bahraini huwa a'lamu minka. Innali sak temene kedue ingsun abdan ana kawula. Bimajma'al bahraini kang ana ing pertemuane dua laut, huwa kang uti abd. Maksudnya majma'al bahraini, Nabi Khidir manggon nang kawasan Laut Merah laut. teng gajah wong. Wong golek ning Segara Kidul kalian apa? Bimat ma'il bahroni ana ing pertemuane dua laut wa kang utawi abet iku a'lamu luwe alim luwe pinter mingka timbang sira. Kala dawuh sapa Musa ya Rabbi duh pengira ingsun. Pakai pamangke kalau kaya apa iki kesu ingsun bi kelawan abet. Lalu saya cara ketemu gimana? Terus kala jawab sapa Allah Taala tak kudu ngalap sira to juga sira maka sertane sira kowe gawa hutan ing iwak. Iwak mateng maksud iwak sing wis mati. Patat aluhu mongko gawe sira ing iwak talen ing dalam kencangkingan to wadah. Fahai tuma to rantang, fahai tuma pakota. Mongko semangsane kelangan sira alkuta ing iwak. Ya bawa mongko te Khidir ku sama ning kono. Pokoke gawa iwak mateng kok anggere iwak milang ya ning kono. Sama bahwa mongko te Musa atau Khidir ku sama ana ning kono. Pakoda mongko ngalap sapa Musa hutan iwak. Paca ala mongko gawe sapa Musa iwak digawe dimak talen ing dalam cangkingan tawa. Cara mriki napa rantang tawa. Wae sing disaged dicon. Semantola kamu kono dibudalan sapa Musa wantola kolan budalan. Mau sertane Musa sapa patau pendereke Musa, rupane Yusa bin Nun. Hatta ataya tiga teko sapa Musa lan Yusa as-sokhrata ing watu. Wa doa lan nyelano sapa Musa lan Yusa uru'usahuma ing sirahe Musa lan Yusa. Mulane kula maknani sofron watu kemloso sing gedhe, sing kira-kira kena nggo bubukan. Mergo suratul Mas'alah itu bayangane Musa be Yusa saged napa? Bubukan, saged turu santai-santai. Berarti watune gedhe banget. Watune gedhe napa? Panama mongko turu sapa Musa lan Yusa. Bareng turu watoroba lan gerak-gerak apa alqutu iwak ilmik tali ing dalam cangkingan. Pakoroja mongko metu apa iwak minggu saking miktal, pasakota mongko gugur apa iwak fil bahri ing dalam segara. Patakoda mongko galap sapa iwak sabilau ing dalane iwak fil bahri dalam segara taroban ing dalan sing terus. Nah, tahu-tahu laut itu menyibak mergo dadi dalan iwak ini ajaib sedanten. Wa amsaka lan ngeker sapa Allah menahan sapa Allah anil putih sang iwak jariyatal ma'i lumakune banyu. Pasara mongko dadi alaihi kowe ngatasi bakra apa mitu tokis padane dalan terus. Cara sakniki lorong. Falamat taikoto mongko semangsane lali falamat taikoto. Mongko semangsane tangi sapa Nabi Musa. Nasya mongko lali sapa sahibu kancane Nabi Musa iku ing nyritani sapa sahibu Musa bil kelan kejadian iwak wae. Pantolako mongko padha budalan sapa Musa lan Yusa. Baqiyata yaumihima ing sekerine dinane Musa lan Yusa wale latihima lan bengine Musa lan Yusa hatta idza kana sehingga nalikane ana sapa Musa lan Yusa menawa dadi sanging esuk grikute. Kala dawuh sapa Musa li fataru maring pemudane Musa adina kuda. Ati ngekeki ya sira nek kita kuda ana ing sarapan kita ila qaulihi wattakhadha sabilahu bil bahri ajab. Kala dawuh sapa Nabi Muhammad sapa Kanjeng Nabi wa kana lil khuti saroban. Wa kana lan ana iku lil khuti kedhe iwak ana iku saroban dadi dalan sing nerus. Maksudnya iwak iku duwe dalan sing nerus. Wali Musa lan kedhe Musa wali fatahu lan kedhe pemudane Musa ajaban ana barang sing gawono sing aneh. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta rusyda. Pun kula cerita niki terpaksa niki cerita nggih, tapi niki ora usah digono ati wong masalah napa cerita. Terus ngeten nggih. Kita niku wajib iman nak Nabi Khidir iku ada. Kula baleni malih. Kita niku kudu iman nak Nabi Khidir iku wonten. Namine niku Galia. Terus lakopane Nabi sinten? Khidir. Ya macam-macam kiai sampai ulama macam-macam ijazah santri ini ben ketemu Nabi napa? Khidir nganti wong edan dicucuk mergo jare Nabi sinten? Khidir. Padha edane gara-gara. Nyata kula terangno secara syariah. Musa al-Bakali itu ada orang yang sering belajar kitab Taurat sama Injil. Ibnu Abbas itu orang yang sering belajar Quran dan hadis. Ikut kalau itu asal usul riwayat penjelasan tentang Nabi ini. Suatu saat Musa al-Bakali itu ngomongnya ini tentang Bukhari dan Muslim. Bahwa Musa yang ada di Quran surat Kahfi yang berpolemik kalian Nabi Khidir itu tidak Musa yang Nabi Bani Israel. Mergo tiyang Yahudi Musa al-Bakali wau tiyang Yahudi ku duwe kepentingan. Isin dene duwe nabi kok digo kalah-kalah. Mergo cerita seputar iki nabi bisa kiyak-kiyak kan, wah. Kula baleni malih. Cerita Musa bin Nabi Khidir, Nabi Musa kalah terus nih. Tebak-tebakannya kalah. Walhasil Nabi Musa gak canggih, bener nopo? Ora canggih. Tebak-tebakan ambek Nabi Khidir ping telu kalah terus, nopo? Walhasil semua cerita ngeprekno Nabi Musa. Lah mulane tiyang Yahudi boten percaya. Mulane ngomong tengene Ibnu Abbas, Musa ning surat Kahfi ora Musaku, ora Musa Nabi Bani Israel, tapi Musa liya, napa? Musa napa? Liya. Wong kang Musa ora itu ora Musa iku, ora Musa iku. Coba ini kula cerita tentang sokai-sokai, kok tuh ini yang boleh. Tapi ora usah dimani, ini kita hadis. Ibnu Abbas itu junior. Beliau itu umurnya sekitar 13 tahun, 14 tahun. Hanya di dunia. Terus dia konfirmasi sama Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu ahli Quran yang senior. Tapi sanad kula, sanad jenengan ganten mesti liwat sinten Ubay bin Ka'ab. Karena Imam Asim ngaji sama Abdurrahman As-Sulami. Abdurrahman ngaji kalam Sayyidina Utsman termasuk kalam sinten Ubay bin Ka'ab. Pertama Ubay bin Ka'ab beliau bilang kadzaba aduwwa, goroh Musa al-Bakali. Sing aku tahu diceritani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa Musa sing karo Nabi Khidir ya Musa Nabi ini Bani Israel. Musa Ubay bin Ka'ab mulai menceritakan hadis Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, terus mulai cerita Rasulullah tahu cerita ngeten asal usule ngeten Nabi Musa niku khutbah. Nah, tengene riwayat Bukhari luwih dramatis. Ini di tafsir Jalalain dikutip sebagian. Nabi Musa khutbah itu ikhmara wajhu, jadi wajahnya itu merah. Terus orang tuh nangis semua, wajilat minhal qulub, orang tuh nangis semua. Wa dami'at minhal uyun, jadi orang tuh nangis semua, takut semua. Wah, khutbah itu berhasil nganti wong nangis menderu-deru. Wah, akhirnya wong do gawe, wong kok pintere pidato nganti wong do napa? Nah, saking gawe tiang-tiang terus takok. Ya Nabi Allah, napa wonten tiyang sing luwih pinter timbang jenengan? Dewe Nabi Musa yo ora ono, ya iku sing mari kiri. Napa? Nangis nang wong kok ngaku paling nopo. Tukang teater ra saged. Iku Nabi Musa mari ra tempat delok teater, dene iso nangis nang wong terus nyongone paling nopo? Paling. Wonten nabi sing luwih pinter timbang jenengan. Jare Nabi Musa, ora ono, paling pinter ya aku. Nah, terus pangeran gentenan tersinggung. Gara-garane mestine muni wallahu alam, tapi muni paling pinter kula. Terus jare pangeran, ora sak aku duwe kawula sing ndelike ning segara. Iku luwih pinter timbang kowe. Tapi Musa penasaran, kok ono wong sing pinter timbang dene. Kok Gusti kula kepen ketemu. Ya kepen ngetes niku, luwih pinter dene napa boten niku. Walhasil terus mbek pangeran dikai syarat-syarat sing aneh, pancen Nabi Khidir mun nabi aneh. Uripe teng segara Mas Ma'al Bahrain eling-eling. Dadi boten teng segara kidul, boten teng mriki, pokoke Mas Ma'al Bahrain. Lah ya wonten cerita kiai ketemu Nabi Khidir, Bang, pokoke teng Quran niku Nabi Khidir manggene teng Mas Ma'al Bahrain. Dikai cara-cara sing aneh ngene niku. Nabi Musa niku ngalami beberapa kesalahan paradok. Siji dikandani pangeran, carane piye Gusti? Dijawab pangeran. Kowe goreng iwak sing wis mateng, terus gakok ning gone cangkingan. Engko terus nak iwak iku urip menculat, ya ning kono iku. Jadi iwak ini kan didamel alamat nggo ketemu Nabi nopo. Barang untuk sokro, pokoke sokro watu gede kados teng Padang Cimoro teng iku tirakat yang pokoke watune gede banget. Sing diken ngruwat niku lho. Tapi teng mriku boten enten Nabi Khidir tak jamin. Mesti boten Mas Ma'al napa? Ora niku gawe iki ono ijazah pokoke sing jempole ora ono. Kalungin. Nah, pancen wong simpel ono napa? Aneh-aneh. Nek aku nek takok kula, takok dukun, takok kiai ora tau ketemu. Nah, takon kula, takon ngapalo hadis Muslim sih, nek kok karuane ben patok ketemu Nabi sinten. Mau modal-modal selawat terus ben ketemu Nabi napa? Aneh-aneh. Walhasil nah niki tak didono nggih, kenaifane Nabi Musa. Dia ngaku pinter tapi mengalami beberapa kenaifan. Ini ketika diparingi pangerannya ini lho carane. Iwak sing mateng iku gawe ning cangkingan, cara mriki lho, sing digo ngirim teng sampeyan. Rantang, gawe ning rantang. Wah, anggere iwak iku wis obah, ya iku ning kene iku Nabi Khidir. Walhasil bareng tok sokroh wau, Isa turu, Nabi Musa turu. Iwake niku obah urip, mergo kecipratan niku kan bayangane misale sokroh niku teng pinggir segara. Teng kawasan itu ada maul hayat. Mau hayat itu hewan yang mati pun kalau kena air itu langsung nopo hidup. Ya anggap air keabadian. Bareng iwake niku urip, Nabi Yusa itu sempat roh. Pas iwake nerobos segara ujug-ujug wonten lorong kering sing saged diliwati napa? Iwak. Lalah Yusa niku lah. Bareng lali Nabi Musa mlaku meneh rong rumangsa iwake ijek berarti rong ana Nabi Khidir mlaku. Nanti sedino misalnya Ahad ngantos Senin itu. Lalu kene Nabi Musa wong wis ngerti dari pangeran nggo carane ketemu Nabi Khidir kok ya iwak kok digo sarapan. Lah lucu to. Niku mulane Nabi Musa ya ora klirune, ya ora goblok wong jare digo alamat ketemu Nabi Khidir kok jare diceluk. "Sak Isa, sarapan endi?" Sampe dipangan kacau, kenapa? Jadi digawe oleh pangeran paradok kabeh, digawe napa? Paradok. Nah, bareng itu warang wis sedina nganti isuke meneh di sarapan dari Yusa. "Masa wae lali kula. Iwake mun ucul teng wau." Nggak teng wau berarti kan perjalanan sehari cuma. Nah, ini disebut فارتدا على آثارهما. Mana ono balik rono berarti ning kono Nabi Khidir. Nah, bareng balik rono Nabi Khidir pun lungguh teng watu niku. Nah, lungguh senengane jambak ini kilat serbanan hijau, Khidir mana hijau, Khodirun hijau, biru, mana hijau, mana padha ora roh mawon. Sing teng Indonesia wong edan-edan darane di sinten? Khidir. Alhasil Nabi Khidir mun jubahan biru napa lungguh teng kene karpet biru. Ana sing darani lungguh ning karpet biru, sing darani serbanan biru padha ora roh. Pokoke bangsa biru hijau, Khodir nak hijau gitu. Pokoke ora abang. Pak, niku sing jelas Khodir artinya mboten apa? Nabi Musa udah salam. "Assalamualaikum." Nabi Khidir ya lucu, ora jawab. Nang kene kok ono salam ya lucu. Maksudnya nang kene ora ono wong kok ono napa? Salam. Jadi gak langsung ni waalaikumsalam tapi jawab sik أنى بأرض السلام. Mosok ning kene ono salam. Nabi Musa mulai ngenalno. أنا موسى, aku iku Musa. Nabi Khidir takok. موسى بني إسرائيل. Musa sing nabi terkenal itu. Terus dari sinten Nabi Musa deh, yo Musa sing terkenal. Makanya Ubay bin Ka'ab itu yakin nak sing keliru ya Musa nabi tenan. Lah wong Yahudi itu keberatan sampai cerita itu. Mergo nabine kayak ya, enggak dia. Jadi asal usulnya cerita itu masalah alamat nubuwah. Mulane jenengan nak maca Quran manut kula. Nek orang alim kados kula ya anut kula. Rata-rata cerita yang aneh-aneh ini cerita yang super penting karena dipakai orang Yahudi go ngetes kenubuhannya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau nganggep cerita ini cerita klenik itu boten, ini dipakai uji coba Muhammad itu nabi tahu ora. Jadi cerita itu masalah Zulkarnain, masalah roh, termasuk masalah Nabi Musa dan Nabi Sinten. Kok sama tak cerita, Kanjeng Nabi itu ya aneh. Anak kula tak warai wae protes. Mana anak sampean dengan anak kiai, anak kula tak kiai itu tak warai napa? Lha Yahudi kadang nak ngetes ngene. "Mas, kowe roh carane Ibrahim nak ngetoki kuku? Tapi nabi tenan yo roh." Yo roh jadi. Kanjeng Nabi asline ora pasti roh. Tapi tetep ae muni napa? Roh. Muhammad Ibrahim nak ngetoki kuku mukhalifan, mola. Tapi lah orang arah roh tak tinggi ini kene larang. Wong kula roh wae lagi, sing itu lama wae roh napa? Lagi. Lah gara-gara niku. Jumlah tenan kula roh nanti tak gambar. Kula nak wis kiai roh bahasa Arab binsir dengan Islam. Niki musabbihah, niki rus. Utawa niki binsir, niki napa? Binsir. Lah Nabi ku ya aneh, nek nek iku kula men nak kepengen anut Nabi Ibrahim iki sih. Jentik, bar jentik tengah, bar tengah jempol, bar iku binsir. Terakhir musab. Ya wong tes-tesan kok, jajal wis kiai lah, kena iku kuasa Arab. Jadi pancen nubuah iku ana aneh ya, ana apa? Ngono Yahudi utawa Kanjeng Nabi ngene, "Mas, kowe nabi tenan?" "Iya, nabi tenan." "Wong swarga nang swarga sarapane opo?" Oh, pertakuan kok ngono. Akhirnya Jibril marahi. "Gorengan iwak atine iwak nun, dia ada suka di nun." Jadi kamane pertama ke sarapan swarga itu sate atine iwak. Cara apa? Besok goreng. Ketara gak nabi, ketara apa? Itu ternyata orang Yahudi itu punya sekian sandi untuk memastikan kalau Muhammad itu nabi. Ngono lho, Ben. Jadi kena ngaji iki kok janggal mek cerita kok ah kok cerita aneh berarti iki buntung tenan. Cerita iki bisa andalan nggo bukti nubuwah. Paham ya? Cerita iki andalan nggo bukti. Ada zaman kudu syukur ketemu ulama sing gelem nerangno. Ya kelas bisa nopo. Maksudnya rasa podium, rasa MC, rasa mbok arani Sohibul Fadilah wal Karomah. Kula ora puji dipuji langit napa? Dipuji sampean ora gunane. Wah, kalau percaya hadis qudsi, wong sing seneng Quran ibadah ikhlas ma'rufun fis sama majhulun fil ardi. Ning langit terkenal, tapi ning bumi boten napa. Di nama kula terdaftar teng langit, teng bumi ra pati terdaftar. Sampeyan walian populer ning bumi, ning langit. Ning langit ora ono catatan, ora ono apa? Bahaya, napa? Terkenal cara wong akeh, tapi langit boten napa? Kenal, boten populer. Jadi tiang sing iman tenan be Rasulullah ngerti ini masalah dalailun nubuwah, masalah dalailun. Ya ngetok iku kowe kok gegere ngono. Kulo nanti tak gambar manual gara-gara yo tak eling-eling kok angel temen urutane. Dan kulo warah anak kulo, mergo kenangan hak-hak nubuwah sing aneh-aneh. Sing nopo? Ini motor. Berarti orang mulai nopo? Niki, jadi tengah. Wah, terus ini tapi ini apa? Karena di sini lah. Dia tetap aneh. Misalnya di sini aku tak gebem misalnya. Pokoknya pinter, mutabila. Lah nek sing kiwa jempol. Nah, sing kiwa kan benten. Nah, sing kiwa jempol, musto tengah, khinsir, jempe, mutabila, jempe. Iya bener. Bener dong, kula apal tenan. Mau nganti kula gambar nang kitab kula. Jadi kitab kula nang gambare gara-gara ini. Ya angel tenan, kula lah nganti saiki ora tahu praktek kono, tapi tetap apal kalau secara ilmiah tetap apa? Karena sanad sange Rasulullah. Kula niku pokoke bangsa Nabi itu apa? Lepas dari saya tidak melakukan, tapi kula. Kalau ngertos Nabi wudhu tiga kali, tiga kali. Ya itu yang sering. Pernah dua kali, dua kali. Pernah juga satu kali. Kalau yang prakteknya yang satu. Kulo niku ulama apalan tapi nggak pernah nurut. Kulo nu harus Sayyidah Aisyah, seorang ulama itu harus sesering mungkin meninggalkan barang sunnah supaya tidak dikira wajib dari Aisyah. Saya ini pengagum mazhab itu, pengagum apa? Seorang ulama itu harus sering meninggalkan barang sunnah supaya tidak dikira wajib. Jadi syukur sekali saya itu pengagum itu Sayyidah Aisyah. Nah, sampean ra pati ulama kudu sering nglakoni sunnah. Karena sampean nggak akan menjadi pilar konstitusi hukum Islam. Orang nggak akan menganggap perilaku sampean sebagai telah. Itu masyhur Aisyah ngendikan gitu. Wa in kana Rasulullah la yuhibbul amala wa huwa yada'uhu makhafata ay yufrada alaihi. Itu kesaksiannya Sayyidah Aisyah. Sungguh Rasulullah sering mencintai sebuah amal karena itu baik. Tapi Rasulullah memaksakan meninggal karena takut dianggap fardu. Dan itu bahaya. Jadi andai Nabi itu kok konsisten sholat isya 7.30, orang yang akan ngira waktu isya setengah. Tapi Nabi pernah sholat jam 11, bahkan pernah jam 2. Tetap paling afdol jam 7.30 karena awal waktu. Tapi Nabi pernah jam 11, pernah jam 2. Sehingga sampai sekarang kita tahu waktu isya sampai ila thulu'il fajri. Oh, kalau tak cerita nih, ben sampean roh tentang kota. Ben matur nuwun tenan di guru waras. Kalau boten sampean kan puji boten. Biar sampean tahu bahwa ulama itu harus belajar. Dan setelah belajar harus diajarkan. Kalau boten kepengen sama puji boten. Kalau mau cukup dipuji Pangeran, boten sampean tenang mawon. Beliau itu pernah debat, kan Nabi nanti debat kalian Jibril. Dan ini menjadi perdebatan Ibnu Abbas, Ali, Abdul bin Mas'ud, sampai ulama Islam. Nabi nate sholat teng dalem tanpa ketakutan, tanpa hujan, tanpa musibah. Fi ghairi khaufin wala safarin wala matorin. Dengan riwayat yang masuk. Fi ghairi khaufin wala safarin wala matorin. Wala marodin. Pokoknya bangsa ora kabeh. Alasan jamak ora ono kabeh. Zamane Nabi cara Indonesia ini ku sholat zuhur 2.30. Terus sholat ngasar. Terus sholat apa? Neng omah. Nah, lunga kan itu ditebak jamak. Utawa sakit berarti jamak bil marot. Utawa udan berarti jamak bil mator. Ora kabeh. Ya ono ulama sing lucu oleh yang nebak. Wah, warane Jibril edisi terkini. Perkara ini malaikat Jibril ya ono lucu nih. Malaikat itu ya ono seni nih. Jadi marahi Nabi itu pertama sholat zuhur itu pas badal istiwa, ghairu dzillil istiwa. Jadi zalati syamsu lengser sithik, tapi orang itu dzillul. Jadi misalnya jam 12 tepat, Itu kalau ada sesuatu kan ada bayangan, bu sithik ono bayangan. Itu jenenge dhillul istiwa. Tapi kalau srengenge menuju ke barat sedikit disebut zalatis syamsu, itu sudah mulai boleh sholat. Nah, tapi nanti kalau waktu asar itu dimulai dhillu syai' mislahu. Dulu kan nggak ada jam dhillu syai' mislahu. Tapi ya siwa dhillil istiwa. Kalau redaksinya Taqrib ghairu dhillil istiwa. Tapi kalau redaksinya Minhajul Thalibin siwa dhillil istiwa. Tidak menghitung dhillul. Berarti misalnya barangnya itu 1 meter, waktu neng asar, bayangannya 1 meter lebih 2 senti atau 3 senti. Paham ya? Waktu ikhtiar ngasar niku 200%. Nah, dalam ta'bir fikih mislaini, napa? Jadi waktu ikhtiar ngasar berarti misalnya barangnya 1 meter, nanti menjadi 2 meter. Pokoknya misalnya ini 200%. Jadi nak 1 meter jadi 200 meter, jadi itu 2 meter berarti 200 per. Itu waktu ikhtiar entek, waktu fadilah entek. Terus untuk waktu darurat ketika mendekati surupe srengenge. Entah waktu napa surupe srengenge. Wis ngoten niku. Nah. Jibril lu nanti mulang mepet, iki malaikat Jibril lebih seneng. Mari kalau sering kula pakai kayak kula seneng sendiri. Nate marai Nabi ku waktu zuhur pas akhir, dibareng waktu isya asar pas awal. Jadi kamane cara mriki salat zuhur 2:30. Salate suwi, bareng lagi bar salam kan sedelok. Salat asar. Lah, ribate Nabi tau praktekno, terus ono sing nebak. Wah, berarti wong nak duwe gawe, mbok anake khitanan, mbok mantu, oleh jamak, wong Nabi tau jamak ning omah. Lah, iku cuma arep perkara nganti saiki perkara jamak lil hajat iku oleh ta ora. Kabeh ulama debat. Aku alhamdulillah atau debat, aku paling roh masalah Jibril lah kalau dulu. Kula mboten ada debat perkara mboten imbang, sing maca niku macane kurang akeh. Kula ngerti asal usule perkara ini. Lan kula kerja debat yang macam pirang kitab. Nah, kitab akeh padha debat lah, anak orang ngaji. Tak omong ini, nah orang ngaji. Karena ini kitab sing mbok waca, aku tak waca, dadi aku mau debat. Ning tinggon jeneng pendekar ambek pendekar padha-padha nganggo jurus rahasia, padha ora roe materi ini, wong mbok roe aku wis roh. Sing tak roe kuwi ora mesti roh. Jadi akeh-akehan maca. Iku ora urusan sombong, ini proporsional apa? Kalau baleni malih. Jadi keliru yang menduga itu jamak, karena Nabi itu sholat zuhur 2:30. Dipanjangkan sampai taruh saja jam 3 5 menit baru selesai. Setelah salam, Nabi langsung sholat asar. Berarti sholat zuhurnya fil waktu dipanjangkan. Fil waktu tapi paling akhir dipanjangkan, terus Nabi ngambil sholat asar paling awal. Sehingga cara mazhab Syafi'i omong kosong kalau ada jamak atau di rumah. Ning dinggo sering jamak mesti karena pergi, sakit atau haus. Ah. Tapi alhamdulillah ono wae ulama sing tetep nebak piye wae iku jenenge jamak. Akhire ono wong duwe gawe ya malah kabare ono si A iku bedino. Ya, malah iku terus jadi istilah mantap gara-gara sama ora tau kok ngaji ngaji bakat. Ya alhamdulillah ora tau janggal, ora tau bakat. Lah, Nabi terus kemudian kagungan kaidah ini hadis sahih. Man adroka rakaatan fil waqti faqad adroka. Wong sing metuhi sak rakaat awal ning wektu berarti padha karo salate ada kabeh. Jadi misalnya kados kula salat subuh jam 4:30 atau jam 5. Kula salat subuh jam 5 engkek misalnya. Maca surat Baqarah. Iku oleh nanti 6:30. Yo darani ada, kok anggere ndase ada. Buntute ya melok. Ada. Ini kok itu ada macam sapi. Berarti Kanjeng Nabi gak masalah. 2:30 zuhure ada, misalnya dipanjangno nanti asar tetap ah ada. Man adroka rokaatan fil waktu faqad adroka. Berarti contoh sing dilampahi Nabi ku bukan masalah jamak, tapi masalah zuhur di akhir, asar di awal. Sampeyan nak mazhab Syafi'i tenan kudu nafsirkan. Kalau ndak berarti sampean yo ora Syafi'i, yo ora Maliki, yo ora Hanafi. Paham nggih? Wong bingung, wong napa? Wong bingung. Tapi wong bingung kok pinter, jadi duwe gawe. Ya, seminar. Ya, mah. Kulo kadang ibu guyu, lha opo malaikat Jibril marai ngono? Karena malaikat Jibril marai Kanjeng Nabi itu berkali-kali, yang nggak pernah berkali-kali hanya maghrib saja. Karena maghrib waktunya tunggal, yaitu surup besarnya nganti hilangnya mikro agam ini. Yang lainnya itu diulang berkali-kali. Jadi Kanjeng Nabi latihan sholat di malaikat Jibril berkali-kali. Pertama dilatih awal waktu, tengah waktu, akhir. Nah, lucunya akhir-akhir mulang akhir waktu duhur dikombinasi sampai awal. Nah, perkara akhirnya banyak tebak-tebakan. Paham ya? Ini pentingnya ngaji. Ya. Terus ulama sing paling roh tebak-tebakan. Entah kok roh nopo? Roh nopo? Tebak-tebakan. Nanti Nabi yo, tapi mari cerdas. Tebak-tebakan mari nopo? Mari. Boleh kalian ini. Walhasil ini cerita Ubay bin Ka'ab. Goroh. Musa sing ning gone cerita Nabi Khidir yo Musa Bani Israil. Beliau diberi sanksi gitu mergo sombong, yaiku nganggep ora ana wong sing luwih alim ketimbang diri. Benten nak kula misalnya nganggep luwih alim timbang jenengan kan mboten sombong to, fakta, nah iku mboten sombong-sombong kan. Nah iku benten iku makakno. Ora tak ono sombong ora oleh, tak padha bodoni ora misale kula tawaduk. Wong kula beroken yo alim kula, ini bodoni jenenge ora tawaduk. Lho enggak, bodoni napa tawaduk? Bodoni yo dosa, bodoni ki napa? Ajane kula atas nama tawaduk kepengen kula, darani rukin luwih alim timbang kula. Tapi dadine goro, dadine napa? Goro dosa, Bos. Jadi kula baleni malih. Terus Nabi Musa itu kelirune muni sing paling alim aku. Iku keliru. Nah, jadi Allah mau butuh muni wong alam. Ora kudu ngakoni Nabi Khidir. Mergo Nabi Khidir lah ijma' ulama ya pinter Nabi. Mulane Nabi Khidir ketika jawab, "Lho mosok ning kene ana salam, ki Musa sapa? Musa Bani Israil." Musa Bani Israil sing terkenal yo, ya. Itu pertama kali Nabi Khidir yang terlontar itu kalimat ini. Saya tuh baca peduli Nabi Muhammad. Ya Musa, kamu jangan merasa alim saya. Kamu punya ilmu yang saya tidak tahu. Saya juga punya ilmu yang kamu tidak tahu. Jadi Nabi Khidir sendiri itu fair. Ada ilmu yang diajarkan Allah ke kamu, saya tidak tahu. Kayak ilmu sabar melarat kan pinter rugen berulang. Tapi nak ilmu mulang, ilmu syukur pinter. Ilmu syukur pinter kula. Kula yo ikut alim kan gampang syukur. Ilmu sabar pinter. Ada yang pulang misalnya ditetir ekonomi ini kasus ini, bukan kuat tenang belum. Karena nggak terlatih, betul apa? Betul terlatih. Ya berarti kalau aku jujur, kan gue di ilmu Singapura iso. Misalnya keadaan se ekstrim itu kok sabar aku ora iso. Tapi aku di ilmu sing gue, mau kitab gudul tuh ya takut kalau war bina-bina. Itu nanti kita pertama jawab itu gue di ilmu Singapura iso, aku di ilmu sing gue. Niki kalau cerita nyata, kalau ini mau kitab Minhajul Talibin karangan Imam Nawawi. Dulu saya tuh sering belajar itu tapi sarahnya yang ditulis Qalyubi Umairah. Tapi kalau mboten marah gara-gara gak asli. Jadi saya menemukan kitab teks asli dan karangan Imam Nawawi matane mboten cara. Imam Nawawi cerita itu sampai kalau baru sampai nangis. Piye-piye ku apik ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau dulu ya janggal, kenapa kesaksian palsu itu dipadano pembunuhan? Itu Rasulullah kadang nak ngendikan kata Nabi Musa, kesaksian palsu itu sama dengan pembunuhan. Dulu saya kira itu kan kesaksian palsu kayak jual beli nipu, atau kayak semacam duit yang menipu, ya gomso gitu-gitu lah, gomso gitu-gitu. Saya itu janggal ketika Nabi menyamakan dosa kesaksian palsu itu sama dengan apa? Kulo paham tenan jadi terang Imam Nawawi yang ngarang Muhadzab, yang ngarang Majmu'. Imam Nawawi nyatakan gini. Kan Nabi dawuh ngendikan dosa besar itu al-isyraku billah wa qatlu wa syahadatu zur, napa? Terus Nabi ngulang sampai 3 kali, ala wa syahadatu zur, ala wa syahadatu. Kulo niku sampai sholat. Ya Allah Gusti kulo kepengin paham persis kersane Kanjeng Nabi itu sepundi. Kanjeng Nabi nggih Nabi jenengan, kula kawulane jenengan kan mboten lucu. Nah ulama e mboten paham kula nek ndonga rada meksa jenengan mboten lucu. Kula mikir nek aku ora paham meneh rugen kula mun lucu. Nek kula juga mau juga mboten lucu lho Gusti nek ulama e ora. Walhasil terus kula buka kitab ini diterangno ben menawa jelalah kepanggih kitab ini. Begini Imam Nawawi. Kalau ada pembunuhan yang dilakukan mungkin atau dilakukan Zaid di negara Islam yang hukumnya qisas. Itu kalau ada saksi palsu yang mengatakan Rukin pembunuh, tentu Rukin dibunuh. Jadi gara-gara kesaksian palsu ada nyawa melak. Begitu juga pembunuhan karakter. Misalnya Rukin kiai soleh, lagi populer-populer soleh, terus disokno selingkuh. Taqabbal Allahu minna wa minkum taqabbal. Jangan. Itu kan gara-gara kesaksian palsu, orang ini nggak punya reputasi selawase lama. Beberapa kali Imam Nawawi mencontohkan, tapi yang paling sering diulang-ulang masalah kesaksian palsu, masalah pembunuhan. Itu dua akibat si tersangka menjadi terbunuh dalam negara Islam yang menerapkan di. Makanya itu jadi guyonan terkenal tuh guyonannya yang Abu Hanifah sama Sayyid Ja'far. Muhammad Bakir itu putunya Sayyid Husain. Itu nyanyi aneh sama Abu Hanifah dulu masalah itu. Ben sampean ngerti fikih. Pokoknya nyanyi aneh ya. الزنا أو القتل. Jadi ya, karena Abu Hanifah terkenal ulama yang mendahulukan analogi, mendahulukan kias. Ya, sampai Sayyid Muhammad dirinya. كمثل زين العابدين علي وابنه الباقر. Bakir itu jenis Sayyid Muhammad. Jadi jeneng Bakir itu bukan enten. Jeneng Bakir bukan enten. Sing wonten jenis Sayyid sinten Muhammad. Cuma karena dia Bakorol Hak, ini Bakorol itu yang bisa membuka kebenaran. Terus dilakopi Sayyid Bakir. Bukan Sayyid Bakir Gunung Tidar sing tukaran karo sinten. Sinten niku? Aji Soko sing Dewata Cengkar sing tukaran di sinten Aji Soko lho sing nganggo jasa dari Sayyid Bakir kuburane teng pundi? Gunung Tidar sing sing parani tiang-tiang. Mboten Sayyid Bakir niku mboten roh Sayyid Bakir pundi. Sing roh ya sing biasa rono iku takoki wong ora rono kok. Mboten Sayyid Bakir niku. Umpama ya putune pokoke ora ning iku. Karena ini angkatan pertama kan Rasulullah gada putri Sayyidah Fatimah, gada putra Husain, Husain dia anak Sayyid Ali sinten. Zainal Abidin, terus dia anak Sayyid Muhammad. Lha iku lakopane Sayyid napa? Sayyid Bakir. Padahal itu Sayyid Ja'far tapi ora kowe kan terusane pokoke bangsa Sayyid ini. Lah itu guyonannya gini, Abu Hanifah ditanya. Mbok kowe aja kulino pakai kias, pakai apa? Kias. Ya, agama ora kena mbok kias. Abu Hanifah, لماذا kenapa? Dosa besar itu kan satu syirik. Nomor dua apa? Membunuh. Membunuh orang mukmin yang tidak dosa. Membunuh. Nomor tiga baru zina. Urutannya kan syirik, membunuh, zina, santet, sihir, terus saya jadi zur. Terus menuduh orang mukmin tidak zina dituduh nopo zina. Terus nomor itu فرار من الزحف, lari dari perang. Jadi dosa gede itu. Tak ulama sudah hafal tak urutannya karena ini penting, urutannya ini penting kan konstitusi ulama nopo. Aku ya orang penting kan. Nah itu terus saya Bakir tanya, يا Abu Hanifah, لماذا اكتفي في القتل بشهادة رجلين، ولم يكتف في الزنا إلا بأربعة شهداء. Mau kan dosa zina mek mateni gede. Zina mek mateni gede. Gede mateni. Ditanya, kenapa dalam pembunuhan cukup saksi loro? Padahal dalam zina harus saksi empat. Mestinya kalau dosisnya tinggi pembunuhan, pembunuhan saksinya 8. Zina mau papat. Mikir Abu Hanifah, iya, maksudnya kalau urutannya itu kok. Loh iya lah, mestinya dosa tambah ekstrim, saksinya tambah ekstrim. Kalau pakai logika kan, kalau dosanya ekstrim, saksinya. Lah pembunuhan cukup saksi loro, tapi zina. Abu Hanifah mulai mikir. Jadi ini cerita, orang apa aku niat nak ora dalile, ya apa nak ora dalile. Perkara ini di pojok sampai sinten saya. Jadi Abu Hanifah itu punya trauma dua meninggalkan kiai ngono. Pas diulang guru nahwu ya sami. Jadi yang jadi cilik diulang guru nih. قلبٌ, قلبٌ lah. Tadi fathah, sukun, قلبٌ kan. Jamaknya apa? قلوبٌ, napa? Lah kita Abu Hanifah Abdullah kan jadi takok ibu guru-gurune. Nak كلبٌ, كلبٌ asu, jamak yo كلوبٌ. Harakate padha kan. قلبٌ kan fathah, sukun. Kan قلبٌ kan fathah, sukun. Berarti jamake قلوبٌ. Bareng takoki nak كلبٌ, mau kan قلبٌ ati saiki كلبٌ asu. Ya كلوبٌ kan. Mek gurune dinya, "Loh, ora كلبٌ jamake كلابٌ." Terus semenjak itu dia mantul, mbek kias itu nopo. Ya angel ya tebak-tebakan. Maksudnya nak قلبٌ قلوبٌ kudune كلبٌ. Ya قلوبٌ, ternyata قلبٌ قلوبٌ, كلبٌ كلابٌ. Nah, mulane kula wani mlete teng mriki perkara niku. Dadi gak mungkin wong alim nak macane ra kerem. Ilmu ora kena dikias. Lah sementara intelektual tenan itu tukang ngias. Jadi macane mau kulaton nurul yakin, tapi omongannya ora bar. Takrib khatam kilatan tapi lenyapno hukum. Ora bar. Ilmu iku riwayat, kudu macane akeh. Perkarane nek macam titik kok dadi korban kaya Abu Hanifah qalbun qulubun. Berarti kalbun qulubun. Lah, paham ya? Artinya ilmu ku ya kudu mbok waca dhewe, ora iso mbok kiasnya, buktine qalbun qulubun. Nah, kalbun gila. Sebenarnya kalau Hanifah trauma, jenenge kias napa? Trauma. Paham, ini penting kalau aturaken, penting rondo intelektual, rondo tobat. Ya ora iso, agama mbok analogi, nah iku ora. Misalnya sholat itu main ini yoga kesehatan ini. Jadi ono wong pakar ini, tapi masih efektif juga di bang sholat. Jadi wong mulai ragu fungsi sholat. Mergo amen dipuji urusan kesehatan. Waduh, wong nak sholat duha rezekine jembar. Saingi sing ning Gunung Kapi luwe. Ora rusak agama mbok antem ngono. Paham ya? Mulane agama ora iso kok kias, kula sing cerdas ora tau niatno, kowe ora pati cerdas kok tukang romo. Ndak bisa, agama ndak bisa begitu. Paham ya, kalau baleni malih. Jadi cerita-cerita sing radi aneh-aneh teng Quran, kados masalah iwak mateng, urip macam-macam. Niku riyen nggih tes-tesan nubuwah kalian tiyang Yahudi. Dan ini buatan populer ceritanya. Dulu wong ora asal dulu itu masalah ini masalah tasdiqun nubuwah, masalah nopo? Masalah nubuwah termasuk motong kuku barang. Meskipun kula lah ya ora tau ngraktek napa Kanjeng Nabi, hanya sering lali. Kalau motong kuku bedak gatel kabeh lagi motongi, akhirnya urutannya nggih lali. Tapi kalau tetap hafal. Nah, sampean kan gak nglakoni yo pancen yo ora hafal kan, yo ora padha ora hafal. Eleng-eleng kan ya, iku jarene kan, nah iso nglakoni rezekine jembar, nak mau terus ke jembar. Mau modal motongi napa? Jembar ngenteni warisan ya ora ngarah duwe napa? Jadi jendek kan yo, bar jendek terus apa? Tengah, wah, bar tengah. Wah, terus manis. Terus yo. Kata Arabe gampang kan. Khinsir, wusto, ibham, binsir, Kulo tangi seringnya sinau kitab malah gampang bahasa Arab timbang bahasa Jawa. Mboten tau kok ini tak hadis ini mah. Nah, sing siji ibham, wusto, khinsir, musabbiha, binsir. Jawa nabi jempol, tengah, jendek, telunjuk, mana ini? Mana sih aku? Oh enggak, dijual gedembek dari apa? Jadi ini gue ceritanya, Mas. Jadi Musa yo kira wong dene jarene iwak juga alamat ketemu Khidir, malah kepengen digo nopo? Sarah. Jadi nopo kira? Kira. Nabi Musa macam dia drengki, macam gawane Nabi boten. Ya, tapi basyariyah, drengki ngoten nggih basyariyah. Jadi suatu saat setelah Nabi itu mi'raj, ketemu Nabi Musa teng langit sab 6. Setelah Nabi Muhammad kembali itu terus dipertontonkan oleh Allah bahwa umatnya Muhammad itu banyak sekali. Terus protes Nabi Musa, "Ya Allah, itu umat siapa yang kau tontonkan ke saya? Itu umatnya Muhammad tadi." "Ya Allah, itu kan Nabi Junior, jadi itu kan Nabi apa? Dan dia mimpin umatnya itu lama saya. Nabi di kan tawak-tawak begini. Kenapa umatnya lebih banyak ketimbang saya?" Menangis. Protes. Wong dadine Nabi ini bisa aku. Oleh suwe jadi Nabi, yo suwe. Nabi Muhammad jadi Nabi yang mau 23 tahun. Dia sampai 40 tahun yang Mekah 13, yang Medina 10, mau jadi Nabi 23. Nabi-Nabi riyen, Nabi Nuh bin 950. Falabitsa fihim alfa sanatin illa khamsina. Nabi di kan ratusan tahun kan. Ya, tapi Pengerannya. Apa aku keliru? Apa ada yang salah misalnya? Apa orang yang salah? Gitu, boten Gusti, umur kesane jenengan yo wis tak ngono. Terus nate malih dene itu dicopot kerangkang sitok. Dene wamen takok ke Pengeran. "Gusti, sing dolim kan tidak semua. Kenapa kalau ada azab kok tenang? Bu dino gremeng sing maksiat budi-budi boten kabeh, nek ana azab kok kena." Wes bu dino wiridan ngoten, dene senengane protes, tapi itu bagus baru kayak protes sholat 50 jadi 5. Jadi kayak kudu syukur, iku baru kayak protesnya Nabi itu. Jadi mbok rasane lah kowe kudu utang jasa Nabi itu. Ya, Nabi Musa itu nabi yang pertama kali ketemu Nabi Adam teng alam roh gitu. Ini dulu, "Ya Allah, saya ini pertemukan dengan Nabi Adam. Apa nyongkone ya apa sowan. Bareng sowan pertama ketemu, gara-gara kamu kita ini hidup di dunia. Umpama kira dosa uang habitate ning swarga. Munafik. Wes juara dari malah nek ana bangsa Israel tukang protes. Iku yo kowe yo protes. Iku pancen nabi kan tukang nopo? Tukang nopo? Ya ben Nabi Adam suwe enak. Sa aku iku pilihane Pangeran, wong paling pinter, wong dipilih Pangeran. Lah kok kowe ora tau roh ning Taurat? Nah aku ditulis dosa sebelumnya aku tiga iku sama catetane ra apik. Jadi dosa aku datang kemudian bisa catetane. Terus jenenge ngertos kula. Lah ya wis nek itu ya wis. Jadi aku itu sebelumnya dosa wis dicatet tak apik. Jadi bisa catet. Kamane kono salah no sing kodok-kodok. Kapok ini diancam ngene. Ya ora takok. Kenapa wong sing lara iku kok sing maksiat sithik nak kena adab? Pengeran dibar. Ya di suatu saat ini kesuwen takok leren ngisor wis copot kangkang. Gambar kangkang mau masak kangkang diobong kabeh. Ya Pengeran takok Musa, saat sing nyopot ora kabeh. Lagi sadar. Jawab Pak Gusti. Jadi ini beberapa kali ya dilek ke Pengeran, tapi pancet nganti kabudut, nganti tengah alam roh, sholat 50 rakaat gitu. Tidak semuanya protes itu buruk. Ya semuanya protes nopo. Kita ini sampai sekarang diuntungkan oleh protes Nabi Sinten. Nah, lucunya Pangeran ada tenggene Nabi Muhammad, ora ana nabi sing atine apik kaya Nabi Musa. Mulane tak kei gelar kalimu nopo. Ternyata Pangeran seneng mbek protes sinten Nabi Musa. Seneng ana wong manja protes-protes itu nopo. Kulo nu sampai nangis sih namun jadi Nabi Musa. Kulo sing paling gaduh nak pas protes ngenten Nabi Musa itu harus sekali. Jadi dia pas ngadepi Fir'aun, terus ngadepi numpang mertua, melok sinten Nabi sinten Suhaib, terus teng pelantuan. Nabi Musa nya atine halus tenan. Mbek mlete ngoten lah atine napa? Halus, halus. Lah coba sampean delok teng ngene hadis Mi'raj yang jelas sahih. Mas ke diundang Pangeran dikon opo? Kon salat 50 rakaat. Ora iso man aku jajal Bani Israel awake gagah-gagah. Iku ora kuat. Wong meneh mateng. Awake cilik-cilik malah ora kuat. Cara Nabi Musa pas malah cilik-cilik utange akeh malah ora kuat. Itu artinya kan pantun dene ra mentolo, ora umat sing cilik-cilik ra pati duwe dhuwit utange akeh diken kelas apa. Fa inna ummataka la tutini dzalik wa inni istabartu Bani Israil. Aku jajal Bani Israil ra. Fa inna ummataka, alasan itu saja sekali. Fa inna ummataka la tutiku. Orang kok fa inna la tutiku dzalik, karena Rasulullah itu tidak masalah salat 50. Wong enggak diwajibkan saja Rasulullah biasa dari salat sampai 100 rakaat. Makanya enggak bilang fa inna la tutiku dzalik, tapi fa inna ummataka la tutiku dzalik. Jadi Nabi Musa juga umat ora kuat. Berarti kowe tak jasa tenan Nabi Musa. Yang dipikirkan memang kita, bukan Nabi Muhammad tapi kita. Fa inna ummataka la tutiku dzalik. Ambek kanjeng Nabi munggah meneh. Munggah terus dikurangi 5. Pengiran yo sendiri. Berarti karek itu 40. Dikurangi meneh 5. Makanya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu, Sultanul Auliya itu dia engkar sama pendapatnya Sayyidah Aisyah kalau kanjeng Nabi Muhammad tidak melihat Tuhan. Semua ahli sunnah wal jamaah. Makanya kan ada kaidah. Ada satu pendapat Aisyah yang diabaikan ahli sunnah itu satu. Yaitu beliau meyakini Nabi Muhammad tidak melihat Tuhan Lailatul Mi'raj. Dan dalam hal ini ahli sunnah mengikuti pendapat mayoritas sahabat yang mengatakan bahwa Lailatul Mi'raj Rasulullah melihat Allah. Karena dialek langsung masalah sholat. Dari Abdul Qadir Jilani dalam kitab Al-Uliyah, saya bersaksi. Satu tidak putune. Putu ke-11 kalau kapan 12. Pokoknya tahu tak hitung. Makanya tugas ulama yang ngitangi, ora harus bayar iki, ya seneng ae ngitung ngono. Kulo niku ora gak ngira kalau Abdul Qadir sedetail itu. Kalau Nabi Muhammad tidak pernah ketemu Tuhan, kita akan kesulitan mentahmilkan al-murajaah bena Musa wa Muhammad wa bena Musa wa bena Muhammad wa Rabbi, kata. Kita akan kesulitan memaknai hadis bagaimana murojaahnya Musa dan Muhammad, kemudian Muhammad dan Rabbi. Fa inna dzalika waqa'atin amar. Itu berjalan sampai 9 kali. Kalau yang pertama jangan 9 kali opo. Bareng tak hitung 50 nganti 5 aja. Gitu kan. Kan pangeran ngurangine mau 5 to. 950 karek 5 gitu. 9. Lan Nabi Musa itu taklem tenan, kok pasti bola cek usul. Ijek ra kuat, Pak. Jadi umpama sido Nabi Muhammad munggah meneh terus ra sido. Tapi Nabi Muhammad jawab, aku wis diizin, motor karek 5 cek. Ijek yo napa? Yo diskon meneh ra bar napa? Lah munggah ado-ado go apa nak terima akhire padha wae bar ra sido. Dan ini penting kalau aturaken ini senajan to guyon tapi penting. Ternyata Allah niku mboten protes, mboten tersinggung ketika banyak hambanya yang manja. Yang penting jaluk Pangeran manja. Ora protes, ora ngedumel, ora protes bekotor-kotor. Nak manja nu seneng. Kulo ndonga kathah dongane wali-wali disenengi Pangeran. Terus kulo nak donga masalah ra duwe pengen tok. Gusti yang melarat pun kathah, pun mboten sajengan tambah ya. Iku ora ono sanate, tapi ya saya merasa nyaman saja dengan doa itu pun. Jadi kalau ya kalau ora kena diprotes dong, saya nyaman dengan doa itu. Kulo nggih boten ngajarno jenengan. Dan itu spontan. Gusti yang melarat pun kathah, pun mboten sajengan. Maksudnya amun tambahi kulo. Tiang bodoh nggih pun mboten sajengan. Tapi saya nyaman dengan doa itu. Ya baik-baik saja. Jadi kabeh wong-wong sing para Pangeran nak ndonga ya ura-uran, tapi itu bukti kemanjaane ben apa. Dan iku wonten wali sing ndonga malah lucu meneh. Ya Allah, kula niku sering dosa. Tapi kula ngertos dengan nggih sering nyepuro. Mulane kula nganti wani jenengan perkara ini kula yakin jenengan nyepuro. Mung kula salah mulai cilik nganti sakniki. Jadi nggih baik-baik saja aja. Mung kula nggih tetep teng bumi jenengan, nggih mangan rezeki jenengan. Umpama jenengan marah, kula mau duit ing bumi jenengan. Ya dia nyaman-nyaman saja. Dan itu diriwayatkan Sayyid Muhammad, ulama-ulama alim. Itu bahkan kila itu doanya Nabi Khidir. Jadi doanya itu. Walakinis tsiqatu bika, kulon hafal karena tak anggap penting. Kangge wong kados ora jelas-jelas kados kula penting. Walakinis tsiqatu bika hamalatni alal jaroati alim. Jadi bahasanya itu walakinis tsiqatu bika. Tapi karena saya yakin rahmati jenengan hamalatni alal jaroati alim. Kulo sowan jenengan nggih pede mawon. Jaroan rodok wani, rodok ngamak napa jenenge jaro? Jaro. Walakinis tsiqatu bika hamalatni alal jaroati alim. Wah itu wali-wali di sini itu udah karena lama, memang dia asik saja, asik dengan apa? Dengan Tuhan. Kata Nabi Musa. Wah, Nabi Musa nanti marahi Pangeran, ya Pangeran guyu. Perkara ini ya lucu, kadang warane ya lucu. Nabi Musa kan sowan Pangeran teng Turi Sina, teng Budi, ape didhawuhi Pangeran. Jare wis wakhtara Musa qaumahu sab'ina rajulan limiqatina. Milih 70 orang pilihan tidak ketemu Pangeran. Wong Bani Israel wong pilihan. Bareng tok Turi Sina Nabi Musa maca nu umat-umat maca nu terus muni wis harus ketemu Pangeran ayo mulai iki kitab Taurat. Lah sing tahun 70 kan cah pinter kabeh ning cara kene ya ning pinggir gunung sing Nabi Musa mbok munggah muni maca ndi ra roh pokoke maca. Jare ketemu. Kok enak ta ke bar maca terus muni ketemu Pangeran. Lan nu'mina laka hatta narawaha napa? Jare ora iso ta anak padha ora roh aku ora percaya kok penak ke bar maca muni bar roh napa? Pangeran. Jadi makanya kaum menapa lan nu'mina laka hatta narawaha napa? Ora iso ta, aku ora iso iman ora roh dhewe. Lah Pangeran tersinggung karena levelnya tidak nabi kok ingin melihat Allah lagi. Langsung terus Pak Akhozat rumus. Sorry kok sambar bledak 70 mati kabeh. Napa? Bareng mati kabeh gentenan Nabi Musa. Kowe tok manjane. Gusti jenengan wis pundi? Tiang 70 iki tak ajak dadi seksi nak kula nampa ta ora. Lah nek mati seksine sinten? Padahal Pangeran wis mangkel bela dekne. Bela Nabi Musa. Jadi kan harus sebut itu, Gus. Jadi yang 70 niki tak ajak dadi seksi nak kula nampa. Lah nanti pakai ini seksine padha-padha ngoten, Rabbi lau syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Nak padha-padha rusak kula menisan mati ben kukut ra nabi-nabinan. Perkara ini Pangeran mangkel ora nabi kok kepen roh apa jaro. Tapi Pangeran ya akhirnya nurut. Terus Pangeran malah diwarai nabi. Atuh liguna bima fa'ala sufaharu. Karo dene lho Gusti, wong selerane wong bodoh kok lebok ati kamane. Mau barno mawon angin lalu dari atuh liguna bima fa'ala sufaharu. In hiya illa fi nafsi tudillu biha man tasha wa tahdi. iku Nabi Musa. Ampun Gusti. Jadi ngamane cara kasarane jenengan dadi pangeran ya suci wong ora jelas-jelas. Ya lucu lah. Pangeran malah diserangno. Iku Nabi Musa. Tapi terus dia ketok manjane anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Ketok manjane. Budi mawon jenengan kekasih kula. Lan jenengan tiyang paling sae ngekeki sepuro. Wa anta waliyuna jenengan kekasih kula kok gimana? Pangeran semono. Iku nak manjane Nabi Musa. Jadi dia wani nyaman, dia pangeran dia yakin nak anta wali. Mulane ngendikane Allah teng Nabi Muhammad, "Mas, kowe roh sebabe Musa kok tak pilih tak jak omong-omongan langsung. Aku iku delok atine makhluk sak dunya. Sing ati paling apik manja mbek aku iku Musa." Jadi Ibrahim ketika dikandani, Nabi Ibrahim Nabi Khalilur Rahman. Dikandani Nabi Muhammad, ana apa mas dibali pangeran? Dan sholat 50 rakaat. Menengahi Nabi Ibrahim. Cara berpikir Ibrahim, takok pangeran gak sopan. Matur ya ora? Sopan. Nabi Musa gak. Ya kalau gak rasional harus dikonfirmasi. Jelas ini pikirannya manja saja dengan Tuhan. Kalau gak rasional ya dikonfirmasi. Dan saya yakin Tuhan tidak apa-apa. Karena Tuhan ya rasional. Pokoknya dia ini nyaman aja dengan pangeran. Ternyata Allah itu bahagia gak ada. Sejarahnya Nabi Musa disalahkan untuk banyak omong ora ono. Ya pangeran seneng aja. Itu kene tidak guyon no. Nganti ngobong rangkang panas tidak guyon. Sah, orang kacau lho sing nyontok. Ya, oh jawab kok. Ya tenang aja, itu Nabi Musa. Jadi sini ada apa-apa, dengan milih sopan kasus Nabi Ibrahim saya. Milih ronda-ronda protes kasus Nabi Musa ya nopo. Saya kalau hatinya dan saya. Coba ya gue nopo. Saya sama ra iso protes dulu, supaya ibu ora tau wiridan ngaji kok punya. Kok tuh nyaman dengan gaya saya gini. Derman-derman sudah berpengiran, terparah pangeran kulo. Kulo cara kulo nyaman-nyaman saja hubungan saya dengan Tuhan di kulo guyon deh. Untuk kulo nganggep pangeran wapian. Sama nang kok nganggep pangeran kok polisi ngono disalahno. Ngono nopo? Disalahno kakean proses. Nabi Musa mboten tenang mawon. Nabi nate ujo ya Nabi Musa, nate rodo pacaran ya Nabi Nabi. Nabi rawan di wong wedok ya Nabi sinten. Jotosan ke preman, jotos tiang nanti mati ya Nabi sinten. Masih minggat ya Nabi napa? Wah, nopo ya Nabi napa? Tapi dia tenang ya, dia nyaman, pengiran apa? Nabi ya, serah jelas napa kowe, konangan wedhus ya gelem, kowe dia jamin apa? Tahu nyulak malaikat ya Nabi sinten. Malaikat Israel dibuat Nabi Musa. Gak pamit, gak apa, langsung diculak pribadi pijat. Mana Israel nanti nopo? Pijat. Alasannya Nabi Musa jelas. Aku dikongkon nyapu nyawamu. Culak pijat. Orang diculak pijat dari Israel ini cerita tentang hadis apa? Lalu aku culak alasanmu. Aku kekasih pangeran. Urus dikabari popo kowe main cak. Ora iso. Aku itu kekasih pangeran. Mesti diomongi sih. Mesti nopo? Akhirnya masuk Israel, pasar pengiran. Gusti Musa jadi. Ternyata malaikat itu secara pengiran lagi, yo, kowe ambil Musa kok ngono. Paklonan, buat yang sopan. Akhirnya Israel juga, caranya sopan piye? Saiki kei pilihan. Musa, kowe mak kepen mati kapan? Kepen mati. Terus kowe dikei hak tenggat waktu. Akhirnya Nabi Musa diparani malaikat Israel, kata Allah gini-gini. Kowe kon demek sapi sejumlah nopo sing tenge nopo tor niku sapi gitu. Pokoke sak jumlahe wulu sing ketutupan tangane Nabi Musa iku sejumlah tenggatan umur sing diberikan tuh. Ya pun akhirnya ana kesepakatan deal nopo. Walhasil Israel gak wani turunan. Ya maksudnya yo ngono bener Nabi Musa nopo. Jadi semua nabi itu manja dengan Nabi Idris masyhur, Nabi Dawud. Malaikat Israel penyambut tulang sono nggih Nabi Dawud kok. Ndak keliru kamu. Akhirnya aku nak mati ku kei alamat. Bareng wis rambute putih, malaikat Israel teko meneh dicabut. Ora dikasih alamat kok mbok cabut. Kowe rambut yang putih, kowe tak alamat siap-siap mati. Semenjak itu dikenal wong Arab putih, kudu siap. Jadi putih udah musik. Maksudnya semua sejarah Nabi itu biasa mawon hubungan dengan Tuhan itu baik-baik. Bukan terlalu sakral. Pun ya, terus kula baleni malih. Terus Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam niku nganggep syahadat zur itu setingkat membunuh. Mergo nek ana saksi palsu, kadang wong itu terbunuh mau perkara kesaksian napa? Ane Kanjeng Nabi dawuh wa syahadat zur wa syahadat zur wa syahadat. Nabi Musa itu syariatnya mirip kalian Nabi Muhammad. Dia niku ngambil berkas sing iso dipertanggungjawabkan. Sementara Nabi Khidir nganggo ilmu hakikat. Itu terus boten sambung. Lah nek sampeyan anut Nabi Khidir yo bento. Ora oleh, haram sampeyan anut Nabi Khidir. Tetep anut Nabi Musa. Piye wae syariatnya Nabi Musa luwih mirip syariatnya Kanjeng. Ini wow, kayak yang saya jelaskan tadi lho. Kulo ini boten nate ngira kalau kesaksian palsu masalah kalau adol titik adol wedhus bodoh ini. Kulo paham semenjak Imam Nawawi menyontohkan kaman syahida zuron biqatli qatilin. Itu kan terus bahaya. Napa? Bahaya. Dan ini terus kulo eling ceritanya Nabi Musa. Nabi Musa pertama jadi nabi, latihan jadi nabi itu dites. Ono misanan tukar. Wedi dunyane ora keliyo ben cepet dadi waris, misanane dipateni. Sekarang dipateni, ora ono seksi pembunuhan. Lah, ironisnya si pembunuh iki sok suci, sawangane sing nu. Akhirnya Nabi Musa mungkem ning Pangeran, kudu duwe keramat sing iso dadekno nguripno sing dipateni. Ini sing masyhur dari surat Baqarah kan wa idz qataltum nafsan fadara'tum fiha. Akhirnya sing dipateni urip tangi, terus nyekseni nak sing mateni ya sing saiki sok pahlawan. Nah, di ini masalah teng Indonesia dan dunia wala-wali fakta dan sejarah. Seakan-akan pembunuhan bisa, entah atas nama apa, atas nama apa. Iku Imam Nawawi sing nemokno syahadat itu, kesaksian palsu apapun dalilnya itu nanti dosanya mirip nopo? Kulo syukur tenan mbek Pengeran, kulo riyen ya jangan sok bodoni wae kok dosane padha mbek napa? Pembunuhan. Ya tentu maksudnya bodoni-bodoni sing dadekno hilangnya napa? Hilangnya. Mohon terusaken. Qala dawuh lahu maring Khidir sapa Musa Musa hal attabi'uka ana ta anut ingsun ka ing sira ala an tu'allimani ing yen mulang sira ing ingsun lima sing perkara ulimta karo den ulang sira diulang rasyadan ing kebenaran shawaban tegese kebenaran ursyaduka iso napa untuk kebenaran ingsun bi sebab ikilah rasyad wa fi qira'atin bi dhamir ra wa sukunis sin mimma ulimta rusydan, jadi buatan rasyadan tapi napa rusydan. Wa sa'alahu dzalik. Wa sa'ala lan jaluk sapa Musa ing Khidir dzalika mengkono-mengkono taklim. Mergo li anna ziyadata karena temene tambah fil ilmi ing dalem ilmu iku matlubun ton iku disuplek atau disunatno. Qala dawuh sapa Nabi Khidir. Innaka sak temene sira Musa iku lan tastathi'a ora bakal kuat sira ma'i serta ingsun sabaran sabar. Kemane? Kowe apa saja mulang aku ora ngarah sabar, kowe tukang protes ada jek napa? Mulang, ora ngarah wis sabar, mesti tukang protes. Wa kaifa lan hale kaya apa tasbiru sabar sira ala ma ing atase perkara. Lam tuhith kang ora ngliputi sira bi lan ma apane khubron apane kesabaran utawa keilmuan utawa kebijakan. Bagaimana Anda bisa sabar dalam sesuatu yang tidak bidang Anda, yang tidak spesifikasi Anda? Fi sebut ini fil hadis ing dalam hadis asabi kang bisa akibat ayat ing dalam sawise ikhlas ayat utawa ana dawuh ngeten ya Musa ya Musa. Inni sak temene ingsun wa ala ilmin, iki dawuhe Nabi Khidir. Ya Musa ya Musa, inni sak temene ingsun ala ilmin ing atase ilmu minallah sange Allah. Allamani ikang paring sapa Allah ni ingsun di ing ilmu. Aku duwe ilmu sing diparingi Allah la ta'lamu kang ora ngerti sira hu ing ilmu. Wa anta ta sira iku ala ilmin ing atase ilmu minallah sange Allah. Allamaka Allah. Kang mulang hu ing ilmu sapa apa la alam kang ora ngerti ingsun hu ing ilmu. Dadi Nabi Khidir pun gentle. Aku duwe ilmu sing kowe ora roh, kowe yo duwe ilmu aku sing ora roh. Jadi pun satu-satu lah sini pun apa? Mulane ndak perlu saling anut. Wa qauluhu khubra masdarun bi ma'na lam tuhith lam tukhbar tegese ora den critakno sira haqiqatahu ing haqiqate ilmu. Qala dawuh sapa Nabi Musa satajiduni bakal metu sira insyaallah. Ya insyaallah sabiron kowe metu aku wong sing sabar. Jadi Nabi Musa tadi dene muni insyaallah ya nak menawa aku gelem apa? Wala asil lan ora jurakane ingsun ay wa ghaira asil. Hale ora jurakani laka maring sira amron ing siji urusan. Tak nguruni kang perintah sira ning ingsun iki lan amr. Wa qayyada lan ngoyiti sapa Nabi Musa bil masyiati lan masyiah. Muni satajiduni sobiron tapi muni satajiduni insya Allah. Mboten kok langsung satajiduni sobiron tapi satajiduni insya Allah. Li analu krono saatene Nabi Musa iku lam yakun ora ana sapa Nabi Musa iku ala sikoten ing atase percaya diri min nafsihi sange awak dhewe Nabi Musa. Fima ing dalam perkara iltazama kang nyanggupi sapa Nabi Musa. La wa hadhihi utawi ikilah istinad bil masyiah utawa hadhihi utawi ikilah dawuh insyaallah wa al istinad bil masyiah. Orang ngandalno masyiah Allah iku adatul anbiya iku adate para nabi wal auliya ilan adate para wali. Rupa-rupane Allah yasiku yen yen ora padha percaya sapa al anbiya wal auliya ila anfusihim maring awak dhewe al anbiya wal auliya tarfata ainen ing sak kedhepe mripat tarfata ainen ing sak kedhepe mripat. Niki mumpung kula eling jenengan kula eling. Kula ilmu laduni sing ngrasakno saking pengiran pas ngaji kitab iki. Pokoke pas ngaji Nabi Khidir wak terkenal mari ilmu napa. Kula ngrasakno tenan nikmate mangan, nikmate ngombe, nikmate mangan, nikmate napa. Niki lakoni tenan, sampean kepen para pangeran lakoni tenan. Misalnya ngeten iki rungokno ben. Misale Ruhin divonis 2 bulan lah, 2 bulan kas mati. Kau punya penyakit yang 2 bulan lagi mati. Atau dikatakan 2 bulan lagi mati kalau tidak dapat obat dari Belanda atau Amerika pokok ini. Tekane 2 bulan, paham ya? Tekane. Tentu kita ini panik karena umur karek 2 bulan. Iku wae bergantung nek ana obat ke Jerman, ke Amerika, ke Uni Soviet, pokoke 2 bulan ngenteni keluar. Kulo riyen nggih, kulo pernah punya bulik sakit. Itu dulu operasinya nunggu operasi dari Belanda, dari dokter dari Belanda. Terus kulo piyambak teng awak kulo piyambak. Des umpama aku ngalami ngono. Divonis nak 2 wulan kas mati, utawa ngenteni obat kondi. Ya aku yo biasa wae ya koyo biasa. Karena tak pikir tetep penting mangan mbek ngombe. Lah kok iso? Ngene logika, ini rumah tenang. Kamu mati itu kan 2 wulan meneh, nak rantuk dokter atau rantuk obat kok luar negeri. Tapi nak kowe ora mangan malah 2 dina kas. Nak ora oksigen malah 5 menit. Jadi kita ini bergantung Tuhan tuh halan sekarang juga. Kenapa kita bisa diteror yang jaraknya masih 2 bulan? Betapa bodohnya kita. Aku gak mukmin, aku gak mukmin, gak lanang, aku gak ulama. Mulane kok tiap dina iso mangan, iso makan seneng. Lho kula nggih nate ngalami penyakit misalnya ngetok kerjaan apa. Ibu kula nggih wedi tak omong. Kabare wong model ngene iki mati wis tahun kata enteng, tapi nek ra mangan 3 dina kata tak omong itu. Akhire bojo kula guyu. Iku tau kita ulama, ya iki ora ulama, ya rasional ae jare aku. Iku ora tau ulama jajal wong tangga ra mangan 5 dina tak kobal wa minna wa min. Itu contoh ilmu laduni, contoh kecil ilmu laduni. Jadi makan itu hal yang biasa, mungkin Anda bisa melakukan itu tiap hari makan. Tapi tidak semua orang punya kesimpulan begini. Dan itu saya tidak ada yang ngajari siapa-siapa. Berangkat dari tauhid saya sendiri pas baca ayat ini tentang Nabi Khidir. Mungkin saya itu ya tahu ibarat ulang kok nggih. Klirune jenengan kan ngenteni napa? Diulang. Paham ya? Tapi ya lumayan jadi ngerti. Artinya gini gitu. Peristiwa datangnya obat dari Jerman atau Belanda atau Amerika yang kemudian 2 bulan lagi datang, ojo mbok syukuri berlebihan. Yo bener ndadekno marimu, tapi ojo mbok syukuri berlebihan. Tetep luwih penting oksigen mbek makan minum karena taruhane ra trimo 2 wulan, tapi nopo? Harian malah 3. Tapi kita ini selalu bodoh, seakan-akan yang harus disyukuri yang tadi yang obat yang 2 bulan nek tekane kok luar negeri. Padahal yang harus kamu syukuri adalah nyawa ini tertolong, nak kowe hari ini bisa makan, bisa minum. Dan itu sudah dikasihkan Tuhan sekarang. Paham ya? Jadi ini penting kalau aturaken itu contoh-contoh kontrak hidup dengan Tuhan, berdialog dengan Tuhan. Mulane kanjeng Nabi Ibnu Umar pokoknya tiang-tiang bapak nadarani ida asbahta fala tantaziril masa wa ida amsayta fala tantaziril subha. Kena itu ojo bayangno nganti sore. Nah sore ojo bayangno nganti sore itu dihitung per detik per menit. Mulane kula natenya coba balik nang mriki. Kula tak di dhuwit 200.000, 100.000 ngrasa wakeh banget. Kula bayangno urip 4 jam, 6 jam. Nah, rugen agak melarat lah itu nganggo duit 100.000 sithik. Kebayang sebenarnya anak gede sekolah, sebenarnya wayo, pokoknya pikirannya udah tinggi. Kalau ini mau tentang Ihya ini lucu. Usama bin Zaid itu kesayangannya Kanjeng Nabi. Zaid bin Harithah nanti angkat-angkatnya Kanjeng. Kalau kalian ini Zaid bin Harithah kan nanti jadi anak angkatnya Kanjeng. Sehingga ketika Zaid itu dua anak, ini jenis itu sama, sayang benar. Wala ireng keriting jenis itu. Hibbu Rasulillah. Laporannya Hibbu Rasulillah kesayangannya Kanjeng. Jadi Kanjeng Nabi berbeda mal sedikit dong Hasan bin Usama. Wong darani hitam putih. Hasan ibu banteng macam putune Kanjeng. Wong ibuke Sayyidah Fatimah, abai Sayyidina Ali, bae Kanjeng. Sitok wong Ethiopia putih. Zaid, wireng elek keriting, no, wireng elek. Kanjeng Nabi nak donga akhirnya kena wong loro gara-gara sing sitok terpaksa sama Allahumma inni uhibbu. Maka harus seneng beda loro. Mulane jenengan seneng iki maksudnya Hasan di situ. Mboten kalian utama, ana sing Hasan Husain benten malih nggih berkali-kali juga Hasan Husain. Jadi niku niki cerita. Hasan kalian sinten to? Hasan kalian. Jadi Usama niku sealih. Anak sinten to? Zaid niku anake Harithah. Tapi dhisik lakopane Zaid ibni Rasulillah. Wonten napa Ibtolub tangan. Wonten Ibtolub. Lah iku kan Nabi ku sae. Mboten nate ngloroi jeneng Usama kecuali dalam satu peristiwa. Kitab ini keterangannya ada di Ihya. Suatu saat Usama itu sudah agak dewasa, agak remaja. Transaksi mbek kancane ya sahabat Ansor. Aku roh jaran kok seneng gitu. Ya tuku wae seneng. Ya tapi ora duwe dhuwit, dene dhuwit tak ulang kan. Tak ulang kan jaran tak tuku. Yo dari sahabat Ansor, karena dia kesayangan Rasul dituruti yo. Kanjeng Nabi ki jero dalem pirang. Duka kanjeng Nabi. Usama. Tahu ya. Kowe ku anakku. Cek goblok iku. Lah salah teng pundi dari sahabat Ansor salahnya di mana? Dia mau transaksi dia tuku jaran isane lunasi sak wulan. Nggih. Yo mau sama nggih. Cek goblok iku. Ngitung urip mandi sak wulan. Ki nek iso jare para sore-sore kowe kok yakin nek iso sak wulan. Urip kuwi pun sedina. Mulane Usama wis dadi wong suwun. Jadi ra oleh bayang urip sak wulan kan duwe mobil, sak wulan kan duwe. Ya ora kuat tak kowe makom ora. Nah, kula nu barokah belajar tadi peristiwa utama dan belajar lagi itu ya begitu. Kalau Anda bisa syukur obat 2 bulan lagi yang bisa menyembuhkan Anda. Kenapa tidak syukur makan minum yang malah kalau tidak taruhannya ya? Paham ya? Paham ya? Oh coba terus muni. Tapi kalau makan kan biasa, minum kan biasa lah malah nyala merangan 2 wulan arah mangan goblok, paham ya? Berarti fungsinya makan minum luar biasa timbang obat. Lho nggih to, wen arah mangan minum malah takok balawa langsung ya. Gak usah ngenteni wulanan. Tapi kita ora pati syukur namaan. Mergo dianggap ya sing anggap biasa ini hijab, imane ora tenang. Ajane iki iso dadi wali, mau cukup liwat makan dan minum. Mulane ngerti cari Kanjeng Nabi, wong ora tenang. Atau pengen dadi wali ora usah wiridan misalnya. Iku hadisnya Nabi jelas, kula hafal betul di Bukhari di Al-Adabul Mufrad. Imam Bukhari di luar kitab Al-Jami' Shahih itu punya karangan namanya Al-Adabul Mufrad. Inna woha, redaksinya pakai inna. Inna woha la yardu adil abdi idza akalal aqwa fayahmaduhu alaiha aw yashroba syarba fayahmaduhu alaiha. Inna woha tak temne Allah, maka inna sungguh Allah la yardu yektine ridho sapa Allah. Sungguh Allah iku ridho ambek kaunane nak mangan sak puluhan terus syukur ning Allah. Utawa ngombe sak cegukan terus syukur. Lho wong diridani Allah wali napa wali? Karena kok liwat mangan tak teguh, liwat mangan ngombe tak teguh itu penyelamat nyawa. Tapi kita syukuri ngenteni nek obat larang, oleh mendapatkan drama. Itu lagi kita nopo su. Mane kapan-kapan kene kena divonis dokter, 2 bulan lagi meninggal. Kandhani dokter, walah Pak kula nak ramangan malah ora usah rongku. Malah rong dina kan. Mati. Jadi obate jenengan penting sego kula teng omah. Tapi kowe ngomong ngono iku aneh. Padahal rasio. Jadi kalau suwun lewat ngaji ini, dengan kulino syukur sama nikmatnya Allah yang prinsip. Makan minum itu prinsip, kebutuhan pokok kita. Iku kowe nak syukur tenanan dengan logika yang saya bangun tadi, insya Allah zaman dari Allah binasi Rasulillah. Ini redaksinya Kanjeng Nabi. Inna Allah ta'ala la yardo anil abdi idza akalal aklah fayahmaduhu alaiha aw yashraba syarba fayahmaduhu alaiha. Mane mangan cukup penting, nah tingkat syukure ya ilang. Wong nang delok TV pikire puasa mbek mangan bariku rokokan. Tangan kiwa jupuk ngombe wis malah ora arah syukur iku. Aku omong bisa sampe napa? Jadi gak arah dramatis ya ora arah napa? Lah ya ora wali-wali. Bariku nek gayane bengi tahajud maca lelel sing 1000 tapi keliru kabeh prosedure wis napa? Mane rugen wiridan kula ora kepali kula. Perkarane ora carane, ora napa? Iki kula baleni malih ya terus. Iki contoh kecil ilmu laduni. Ilmu laduni itu ora kok terus ilmu kowe dadi wali terus wong miber ning Ka'bah niku mboten. Niku manuk wae iso. Mulane cara nyanyian ana wali junior iso miber ketemu wali senior. Alhamdulillah kowe dadi wali iso miber. Nah ngono manuk wali iso miber kabeh. Terus sing kita wali kita cerita aku iso ngelangi ning segara tanpa ngene-ngene. Nah ngono iwak yo. Terus dari wali sing senior, kowe nak wali tenan iku nafsu mbok buak kabeh urip pemok mbok nyekseni kudrohe Allah rahmate Allah. Nah, padahal wali junior dia seneng dolanan miber-miber, nah repot. Ora sampun to. Oh wali swasta ya. Dari yang wali kelas D itu dia seneng dolanan. Namun senior pun boten. Anane mbok kepengin nyekseni fadhole Allah rahmate. Falatas anu mongko jasa kasira ila anfusihim alla ayatiku ila anfusihim torbatan apa. Jadi adate nabi lan para wali ora percaya ambek awake dhewe senajan to tak kedhepe mripat. Kala dawuh sapa Nabi Khidir fa ini tabak tamo kelamaan anu sira ing sun falatas anu mongko sira sira ing sun wafi kiratin fakhilam wa tasfisin dan falatas alani ana saen sange perkara tunggiru kang ingkang sira kuwi ing si ilmika ing dalam ilmu sira wasfi lan padha hatta ujiga tiga nyerita ing sunah kamar ing sira misang isek dikron ing penjelasan. Aku ru tegese ngelingno ingsun ku isek la kamar ing sira bi illatihi kelawan alasan-alasane sek. Kowe iku sabar nganti aku jelasno alasan-alasane sek. Kowe iku sabar. Kok tak takok nganti aku menjelaskan alasan saya melakukan itu. Maka bila mengkono sapa Musa syaratu ing syarate Nabi Khidir, syarat sing diberikan Nabi Khidir mergo ayatan krono jogo li ada di muta'alimi maring kesopan santune wong belajar malah ini jelas wong alim.